ada suwe alhamdulillah ngaturke tembang marikanen tegese suwe ora kepethuk suwe ora pinanggih karo dulur-dulur mapan wonten wewengkon inggih menika dusun Gendis Purwa Tengah Papar Kediri tembang marikanen diaturke mumpung awake sowan ana ngarsane sedulur lanang utawa sedulur Sinara Wedi inggih menika Mbah Dongkol utawa Mbah Lurah Dongkol sapa nggih menika Pak Soliudin Ibu Kumaidah lho. Iya. Nggone dalu menika kapal nyata ngregengke swasana ndarbeni wujuding rasa syukur ingkang gedhe awis saka dawuhing pinanganten ing putra inggih menika Mas Bribtu Ahmad Arfi Siddiq SH. Oh ngono. Bribtu Ahmad Arfi Siddiq SH. Oh ngono. Pikantuk panjenenganipun Mbak Serda. Waduh. Iki aparat kabeh. Elvira Revansa Eka Paksi. Oh ngono. Muga-muga Mbak Elvira kaliyan Mas Bribtu Ahmad menika anggenipun bebrayan dipun pangestoni dening para sedulur kabeh sing padha pareng sanak kadang pamong mitra tangga teparo tamu agung kabeh Pak Yai Bu Nyai padha ngestoni muga-muga anggenipun bebrayan kang putra saka panjenengan Pak Soliudin saha Bu Kumaidah inggih menawi Mas Bribtu Ahmad kaliyan Mbak Elvira Revansa menika bisa dadi keluarga ingkang tentrem ayem
atau tuntut nganti tekani kaken-kaken dalah nginen Allahumma alhamdulillah bisa dadi manten ing kepelok diarani wekasan dadi jodoh pembahasan donya praten belahan sakinah mawaddah lan warahmah ono salam hangat pringkem mantenan muga mulai berdua orang hikmah tak tinggal Elra anak komika pun Gusti Allah lumantar kembang ini mau jadi salam hangat mring manten temantenannya muga-muga tansah manggih kadya mulya selawase nggone bebrayan ya Nduk wong sak boten-botenipun wong tresna kuwi anggere winandesan rasa tresna yen kula suci laku sing batin kapal nyata insyaallah kuwi bakal kuat dodong kuat coba dadi keluarga sakinah mawaddah warahmah selawase ya amin ya rabbal alamin mantenan kok pinggiripun Mas Soliudin niku luar biasa.